Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Bu Penelati channel ya Ibu dimanapun Anda berada. Kita sudah sampai di Bravo. Di Jadi iki dek mau wis pembelajaran amanah dari Mbak Bella Sandi iki kan tukokno sirup guys. Iki wis tak tukokno sirup sadus. Iki nyene Jessica pribadi, berarti gak masuk anggaran. Ini masuknya cuma Satu dus saja. Satu dus aja. Wis ya. Beli sirup aja. Itu sirup tak dadi kok liyane kan kue kering. Nah, kue keringnya kuwi kok dikirim sekitar jam 2-an. Dan itu pembagiannya pas berbuka puasa guys ya. Hari Minggu. Karena kan hari Minggu. Oh iya. Hari Minggu karena kan soalnya kan membernya ada ono kabeh ya. Jadi wis sisa. Mungkin hari Minggu nanti diberikan ada kiriman juga karena hari Minggu itu ada kiriman dari Mbak Eva Atika juga. Jadi dijadikan satu ben gak bolak-balik ngasihkan tim luar gitu. Kan jadi masih sisa guys. kumpul hari Minggu kan enak kantin. Udah kita lanjut lagi wes kita nanti bayar kita OTW beli ya nih beli apa plastik clip terus kita jemput Mama Kinder Joy dan juga Kinder Joy kita bawa ke rumah Mai. Nanti kita keseruannya di rumah Mai seperti apa untuk mempersiapkan buka bersama nanti sore. Lihatnya tuku sirup. Malah beranak sakmene akeh iki tuku apa ya iki, Mang? tuku kue kering Bisa sakmene biyane ya Allah. marah ya gede. Jono nek dikreseki mau dadi rong kresek tambah iki mau. Lah iya lah kayak jaluk kerdus. Udah mau dirinem sae. Nah terus aku memutuskan gue kerdus iki kowe Ya dhewe. iki lho Mas Sam. Anu dikek kertas sakmene mbane tengahnya diganjel iki mau. Isine mek piro tok Jadi sirupe. Mbak ngomong iki paling cuma Muat isi 4. 6 tok. Ya udah Mbak kerdus kowe ngono lho, Mang. Ya wis nek ngono. Kok tak pindahe ning omahe. Ora masalah gawane sing. Iya, kok tak Gawane pindah gini. motor. Dendang kok tak apa Mbak pindah kresek ae. Kan dia ada kresek. Ana kresek Heeh. juga. Iso iki dadi sak anu iso sak kresek. Terus guys, kita pindah iki. Mari kita angkut-angkut dulu. Pokoknya tetep Kinara. Sing digoleki Iki mang Mbak Damis nganu guys, tekan ngarepan. Aku terus wis dijemput karo Mbak Pampi Mbak Jessica. Melok balik mae. Maya gitu menyusuli. Sampai marani putune kok. Nggih, Pak E berdenge. Halo, Mbak. Iya, Mbak. Wah. Lah iki metu. Halo. Amit Mbak Jessica. Sumeh Mbah. Sing dirubah Kinara tak? Sing dirubah Kinara tak iya. Anu mobil ditugas nang kang mangan, bener bener dia mangan. Riwari. Telepon nggih, Dek wau. Sing ngene iki lho Mbak, bahan ngene iki lho. Gak aja iku sing lah bahan. Nggih, sing gedhi, tapi bahane ngoten niku, nggih. Apa kali Mbak Lipa niku Mbak jenenge kali rencang-rencang niku. Ayo, kita berangkat yuk. Ben Pak ben gak keselen lho Mbak. Numpak iki bajai. Nggih mungkin nek kalau kerupuk, Dok. Nggih, kerupukan apa? Sing gak ada kolake gak apa-apa, Nduk. Gak masak coklat, Nduk. Anu, Mak. Ndek winginane lemik ngenten di anu cah-cah padha numplek. Kolak iki lah. Nggih. Niku. Ora bisa styrofoam iki. Nggih. Nek niki di ndek wingi cah-cahe numplek mergi ngenten. Nah, ngenten. Rekomendasi milik Ngatini to. Nggih. Iki memang aku. Nggih, nek niki Mak sing sae. Enten. Enten. Sing gedhian nggih enten. Iki karo gadah kolak. Nggih, langsung tumbasan kolak. Iki kolak enggak apa-apa kan hijik to. Nggih. Nggih, nggih dipakai dihabiske. Kan adem nek ngene memang panas. Nggih. Bakso kan panas. Nggih. Tetep coklat. Nggih. Jumlahnya pon Mbak Lipah pon anu. Oh nggih. Wis satu-satu. Tolong iki 50 tenan. Jirine lek Ngatini iki kon iki kan ndek mung iki 200 iki 100. Gak sih iki kan aneh. Kan jek enek to, Mbak. Iki ya, fum iki ya. Fum iki. Wis to, sik tak omong.
Kuwi lho apa? Senang gurih niku ta. 50 enek nduk Nggih. mangan. Nggih. Lah iki kok sing rodok gede ya. Nggih. 1,50. 150. Nopo gelas mawon, polake ngono gelas. Nggih, tumbas gelas malah anu, Mak. Kene aku ora gelas plastik iki ning ndi yo. Tapi kolak ki enak ombo nduk. Nggih, enak ombo ya, Mbak. Ben gak apa Nggih. Nggih, pun. Iki dah yo. Berarti 150 kalih 1,50 Mak. nggih 150 mawon niku. 300. Kalih sendoke nggih. Nggih. 38. Nggih, tumbas 100 ngoten. Berarti bahannya sing ngoten niku sedaya ya. Sendoke piro Mbak? Sendoke ya nek 200. Sendoke ora ngoten. kan rasa enten Jumat cepat. Iki kan Tak berangkat, guys. ngene iki kan golek model ngene iki maksudnya iki apa ki jenenge lho. Dikai iki ganti jajanku sing cocok kok. Nggih. Ah, piring kemropo. Nggih, mungkin isah-isah dereng anu nggih niku emang sing nggih. Magriban selak anu sisan isak nggih mah nggih. Kok nduk nek kolak adem kan. Mboten anu. Nggih. Nggih. Dek panas dek. Ah, pokoke golek sing cocok lah Nggih, nggih. sing murah, sing awet. Nggih. Ngono, jalukane iki ngono sing murah, sing awet. Sing murah, sing awet, sing penak. Sing bakoh. Sing bako. Nggih. Kok golek Cas. Nggih, nggih pun, kula cus. kerupuke Golong ada. Ndek ngenanane kae piro lah 10 niku. 10. Nggih. Siap. Yuk kita meluncur guys sama Mbak Lipa. Mbak Mersisan. Ora sedeng. Namae. Mbak Pawai. Wis Ndek kan cus. ono ndekne karepe kan kono mbek anu yo. Nggih. Lah mak iki bajane didamel ngonten kok. Nggih, mungkin nek Ini pun sanja iki kalih Mas Manur. Iki mung mak e tutup wadah karo ketemu kerupuk. Kok kono wong aripon. Lah kuwi anune ndi jal? Nggo ngadai anu. sampun niku kurma sudah beli. Nggih, badan iki di adai. Nek ngono Mbak Lipa ben tumbas saya piye kene ngadai kurma. Manut. Karek Oh iya. Oh nggih. Lipat gak iso numpak baje merok. Gak iso, Mbak. Nek kuwi kan akeh. Salah siji ae Mbak, salah siji nek. Ya wis. Enake piye? Sedilu ae tuku kuwi. Wis, gur, ayo. Engko bar kuwi ngadah-ngadah karo ngabuburit ngenteni buka. Iya, saya papat. Simpun. Wis mengke dianu. Wis cus. Oke, guys. Ini nggak ngenten segini balah Mbak Jess ngono Mbak ya. Kita kok Mbak Pali yang para tekan-tekan gitu ya. Mengejar waktu juga. Kan ini Mbak Pali harus suwi ayo waduh. Akhirnya ditrainin aku Mbak. Oh kan bener. Kejar waktu dan sayang semuanya. Oke, guys, kita memilih. Ndak roh ora nek lo nek kene. Nek kene ora enek soalnya. Gentenan to, kandhani ya. Wis to. Aman Mbak. Aman, guys. Nek kene full. Kayak enek plastik clip sisan yo. Aja lali plastik clip. Sebelah kiri. Niko lho, Mbak. Ikan pilih. Lah yo disumet lagune. Lagi lo disumet, guys. Iya Mbak. Ini tapi Alah lagune disumet, guys. Wis ngalamat. ya Allah Mbak Pal sabar Mbak Pal. Oh, alah yo. Kenapa sih? Wis, guys. Kerupuk, Pak. Kok sing tidak? Truk-truk. Sing kalau Mbak enak kan yo. Sing tidak kayak enak ya. Kerupuk putih, Mbak. Nggih. Iya Mbak enak. Pak era sedengi. Nah, yo piye ya. Sedasa iki, Pak. Pak ora sedengi lewat. Kono ae jere Mbak. Pak ngalah, guys. Bonus 5. Lho aku
dua iki Mbak Sus Bener bangkrut wonge. Kan beli 2 gratis 1. Waduh. Mbak tayamum Mbak. Tayamum. Kan pupuk gorengan wedi. Jenenge tayamum. Tayamum. Oh, kene nek apa jenenge wudu tayamum nganggo wedi. Siapa Mbak? Bense apa Mbak Mama? Rambak. Rambak. Rambak bulet kuwi enak. Sing bulet kuwi Mbak, coklat depane jenenge. Iya Pak. Iya itu enak. Iki guys, panggonnya Pak ning Plaza Cepu guys, apa dulu sing bapak iki. Mas akeh digratisasi. Iku siji jahe. Ya Allah, Beli 5 gratis 1. Gading untungnya sithik guys guyon. Untungnya ngene iki yo aduh yo. Aku untungnya kan sithik guys. Aku Sampai cinta ini loh Pak boleh Bang. Ora nek perene. Oh, nek urung jam 4 sinten iki. Mergo Jumat iki. Lah iki buat Jumat berkah. Guyon Pak. Monggo Pak, matur suwun. Suwun Pak. Walah Mbak miber iki kok Mbak. Dan Mbak Jess, Mbak Pal karo aku miber. Jadi nek kakean mangan rokok minggu. Masa iya? Iya, Mbak kan rokok terus mbok mini itu dia kan ngembang ning otak. Ya Allah. Metu kembange. Metu kembange. Iya, Jare Mbak. kembang itu. Lah jare kembang, kamu tuh kembange. Kembang telur, guys. Oke, kita mau pulang dulu bersama apa? Dripper Mbak Jessica. Aku harus belanja. Mau guys. Aku wis mek kasir wong loro tak golek sampe aku belum. Hilang. Mana sih sepi yo Mbak kene mang awake dhewe. Aku wis tadi kok salah mikirku apa? Dipeno. Tinggal mulai. Anu. Dan senjata makan teman koyo kuwi lho. Cuma lah dadak iki apa bajane Mau delok Mbak. delok Mbak aku delok bedino nih. Ideku Mbak. Piye kuwi jenenge ngono? Ditinggal belayu sak bace-bacene. Tapi cara aku yo ngono. Tak tinggal Mbak malah. Wonge buka-buka ngene. Ini bablas saya beno. Mbak tinggal ae. Alah ya. Iki kok tak kira aku betul dhewe kok. Jane emang ngono Mbak ya. Aku klengo ya Allah kok sabian pungki tak gelene ngarep ora enek. Kowe ngono. Ya Allah ning pojokan wong loro ya kok tega ngono lho ya. Wis ning ngarepan kasire pas. Lah wong sing ro infone ya mau kowe tok, iki wong instruksine mae ndek mau kon tuku sijine. Lah iya kan wis anu aku telepon mae mau. Kuine ditokno Mas. Mbak Lipa ning sampingku wisan. Iki Mas ngomong iki lebih besar. Oh ya wis Mas ya berarti. Ya terus diambil. Lah kok Mbak Lipa aku ning sak robatan. Lah kan urung enek info yo kene golek yo Mbak ya. Sesuai Kita keliling aja. Ben Mbak Jess bingung. Yes, kita OTW pulang dulu. Apa Mbak anu ada sing tinggo? Klip kurma. Berarti paling gak tuku 5 iji. 500. Heeh. Yes gak apa-apa engko sak enake ayo kita emang 100 yo mayo isine. Makane batinku Lah wonge bisa ya. ngantek 150 biasane. Yo 200-an iku yo Mbak yo. Soalnya kan cah cilik-cilike waki. Ting telunggun. Patanggon berarti. Kono tutup ya Mbak. Itu ngono. Jajal pojok mang gak berapa pojok. Pojok sing awake dhewe nggok, heeh. Lah iya kuwi mau tutup, sing kiri jalan to. Lah iya kuwi tutup mau aku ngomong Mbak tutup iki. Ning kuwi Mbak enak. Baju kiri jalan. Ayo. Nah, ayo berangkat Cus. Berangkat, Cus, tak tinggal Mbak Cus. Walah, anune tak tinggal banter lagi. iki. Iya loh Mama. Ayo Mak. Ayo Mbak Pa. Ambek Mbak Pal ku lho. Heeh. Mbak Pal Mbak Jessica mbek ning kene sik. Ayo. Mbak kalau Mbak anu. Ayo guys. Ada yang mau meleh, ada yang segon, ada yang nyenekan. Ayo. Siap bergerak. Nah, iki jam piro guys? Ini jam 4 guys, kandani waktu ki berlalu dengan cepat. Cepet ra kaprahi waktu ndangani ya Allah, ya Allah. Dek kamu jangan tidur, Dek. Iku dek mau ki sawan utuh Mbak yo. Kenapa kula dek mboten mriki? Soalnya memang dekne bubuk. Bubuk emang kan jam 11 ya toh. Jam 11 apa jam 12 ngono lho. Lah terus Mbak Jessica karo Mbak Pal ape gawe konten. Mbak wis sampean gawe konten sik. Engko nek wis bar konten pertama aku lagi jemput kula ngoten. Dadi ben rontok tanek lho Mbak. Mbak. Kok nek Dek Kina. Soalnya teng mriki ki
mboten nate nggih soalnya kan rapa piring nek delok TV biasanya bengok-bengok ngoten niku to. Lah nggih. Apa numpak apa dirimu? Ambek Mbak Pal? Motor ae. Uangnya iki lho. Anakku aman ya? Aman digendong online. Stop. Oh, ya aku nggak deg badanku banget Mbak Jessica kok menok rene aku ngono. Oh, Ki mang 100 sih ngadei aku karo Sumato guys, terus iki ditambahinnya karena plastiknya kan entek to. Ki mau beli plastik neh. Heeh. Wis enak bangeten digekno konten yo ketawan Ah, mau iya Allah. ora ada Muring-muring neh. dipublish. Jelas muring-muring neh iki. Bah, aku mbek Mama Ya Kinderjo Allah, ibu kena aku opo gak tak iso, cokot Mbak. pokok kamu. Sampeyan iki koyo jagi ae Mbak saiki mending Mbak. Tenang Mbak. Kok jagi ae. Bar upload konten langsung judulnya langsung kayak apa jenenge thumbnail langsung publish. Lah kok judulnya Aku iki berdisuwune nih tenanan guys, Mas Sam karo Mbak Pal karo Mbak Jessica. Digaweno konten tak hapus. aku kesel lele mbek Mama Kinderjo. Aku Iki mau yo ngono wis awan wis Ma. Kene ning Bravo wis upload ya, Ma. Iki awan le. sumpah Mbak, aku koyo rasanya pikiran gue wis gak iso Mbak. Mbak Palis tak enekno. Mbak telepon aku ngono ku Sing neh ngene ngemi iki Nara. Neh bingung apa? Neh apa? saiki marai Kinara wis ora iso ditinggal. Nek kan Dewe sih Mbak sampean lah yo. Nek kae kan Kinara boboke yo akeh boboke cek iso Saiki ki ditinggal. turune iki rada angel lho mentolo tak. Aja mbok mengkon turu ae jeneng. Iya, dene mau melihat tak keindahan turokno. dunia. Pe tak turokno mbak men mbok kon turu ae pengen roh donya. Waduh. Banget tenan Mama Kinderjo iki. Kudu tak cuwok pokoke sampe sore ra diupload le wis kan dik mawi kontene. Oh alah. Jelas iki. Ya Allah, ya Allah. Alah, iki guys kita ngadain. Mbak Palupi cek Penak mantune teko-teko mangan yo penak guys, alhamdulillah. Duwe maratuwa, duwe keluarga sing sayang banget mbek aku. Aku ae tandang gawe mbek make ngene iki gak diolehi cah. Bersyukur tenan guys aku guys. Soale aku piring yo guys yo. Engko umpamane melok upak-upak kene trimo ngebek-ngebeki yo Mbak yo. Lah sing ngewangi wis sakmono akeh Mbak. soalnya memang rewang. Malah bingung. Apa yang sing dicandak iki apa malah bingung. Ndelik bokonge Lah. dhewe. Masa umpamane yo Mbak yo, malah engko rasane ora karo-karuan yo ora. Neh engko nyandak apa engko ndang nek ora dikongkon kondang kleru. Tapi mari wis enek porsine dhewe-dhewe. Yo kene nyandak sing iso awake dhewe Nah iya fleksibel ngono lho guys. Guys. Sak iso-isone kene masak tetep gak anu yo nek dinggo masak tetep orang-orang maksudnya sing berpengalaman. Pengalaman masak dalam jumlah besar ngono Mbak J. Aku gak iso guys nek mbok kon masak jumlah besar gak bisa. Ya secukupnya lah ya Mbak ya. Takaran sak Ngono, yo muga-muga untuk kalian sing komentar seperti itu apa jenenge untuk maratuwa sing koyo aku ya guys ya. Amin. Ya sing apa jenenge iso mengerti mantune kuwi ya toh. Sing umpamane sayang banget karo mantune. Terus yo apa muga-muga untuk keluarga atau orang tua sing koyo Buyuni, sing ora tau maido anake, sing kasarane direpoti ngene ngono yo alhamdulillah siap sedia yo Mbak Jess yo. Bersyukur pokoknya ijek nganu yo kalian mungkin yo sing maido ki yo ora Mbak koyo sing Buyuni kok di rumah yang yo iku aku maca iku. Wala, kowe pengen roh guys Mbak Palupi tau ngomong. Amit ya Mbak, sampeyan Mbak Palupi kan iso gene ibu to. Malah sing ora duwe ibu ki malah pengen guys momen ngono kuwi guys. Kuwi ki ibu kandung kuwi guys, kenapa guys coba Tapi permasalahan. yo amok dianuni wong-wong. Wah, orang anu apa jenenge orang anu. Iki lho guys koncoku wong lo iki lho guys Mas Sam. Bateng mah, buak. Gak sengaja, Mbak. Ya Kalau Allah. pakai gini lagi sedino mah bene masuk mah. Kayak gini loh kayak gini. Taruh bawah koyo wis apa guyone kene leh kowe mah. Perembi-perembi tak parut guyu. Kalau nono Iya. Takon mulih anggaran. Iya. Tapi mari kene iki guyone emang keras ngono ku yo Mbak yo. Dadi awakmu wis iso rondo wis iso anu yo, wis iso roh. Ngimbangi. Wis iso ngimbangi guys dene sing asli iki. Iso. Masam. Pinter kok. Yo tapi butuh proses guys. Makane sing cek duwe wong tua, cek duwe keluarga, bersyukurlah guys cek iso buka bersama, cek iso lebaran bersama. Bukan kalian malah cara mono
koyo buyune dilokno ngono ki aku ki yo anu guys maca ngono ki ya Allah kok enek yo sumpah dek pas kan aku maca to medek ngono Sampai dia motor dhewe. maca dhewe ku aku terus aku yo ndelok komen kan dibalesi wong-wong kan dibales ya ta dibalesi wong-wong kaya Untung oh, masuk ning iso. urung tau ngrasakno di wong tuwa masih ngrasakno nek orang di wong tuwa masih ngono bener-bener nek ijek enek wong tuwa ki wong yo ki wong tuane dhewe wong tuwa kandunge rasane nek pengen disambangi kadang jenenge anak ya pengen disambangi wong tuwa mesti wong tuwa juga pengen nyambangi anake kuwi mesti guys apane nek wis maksudnya alhamdulillah kan ibu ijek sehat yo ijek aktif nang Pak Montor ngono ki yo alhamdulillah iso marane lha nek wis sepuh wis gak iso numpak motor gak iso apa ning omah ki rasane yo pengen nyambangi anake kok mbah iki yo mesti pengen yo dik ning cucune ning cicite ning buyute ngono ki mesti yo pengen guys aku yo macane komentar ngono ki langsung madeg astagfirullah mboke dhewe dolan ning omahe anake kok sampe dilokno koyo ngene ki Ya gak Allah, tekan Mbak. pikiranku Mangan Mbak, mangan. Ibu mangan Mbak ning nggenku. Pengen tau Mbak komentare. Cari gratisan Mbak. astagfirullah Ora sih nek ngono ki menurutku ya ancar mung golek-golek sih kurang gawe. Uripku gak bahagia. Oh, Ya Allah, tapi tak screen kabeh aku saiki nganu guys, ora tau mbalesi komentar sing krese. Dadi mainku langsung alah nek aku gak seneng mau wis tak hapus ngono ae. Nek gak tak hapus yo tak blokir akune dadi ben gak iso rese. Wis ngono tok ae guys. Ngono ae. Timbang susah-susah ya apa ora? Tentreme ati iki yo wong ngene iki sing roh sih. ya bukan maksudnya gak terima kritiknya kalian yang membangun pasti kita pakai oh, ya kita kedepannya kritik sih Mbak. iya jatuhnya nganu yo Iya kan maksudnya jatuhnya menjatuhkan membuli ya masa kritik apa buyunin gini anaknya golek gratisan lho kan mungkin enggak kayak gitu tau ya yes ben jadi sampai wong kapan tapi yo pun nih anaknya gak iso membayar wong tua ameh Apa kene bendino cara apa pakai imas sak impal wong tua arep mangan gini-gini bendino sampai kapan pun juga ora iso bales bakti orang tua Iya. dengan uang sebanyak apapun dunia sebanyak apapun bakti orang tua kene sebagai anak ke arah itu bales cuma dengan cara mendoakan orang tua tetap maksudnya berbakti kepada orang tua Kinoi Kinoi wirawiri guys Setuju. wes ya wes guys next gitu guys kontennya ditunggu konten keseruan selanjutnya. Terima kasih untuk Mbak Vira Santi yang tadi sudah mengirim roti kering untuk kita semua ya nanti dikasihkan tas bubur sekalian ya Mbak jadi ben gak bolak-balik karena ada kiriman lagi juga ini nilai sarung belum oh iya maksudnya jadi satu sekalian ya biar enggak bolak-balik anu terus tes ngono ae timbul bakal dilanjut karena keseruan buka bersama ya Mm-mm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh